Batang Negara. Itu dong. Indonesia, Thailand, kan emang Andre, ayo. Beres baik ya, mungkin ke. Waalaikumsalam. Ngomong thank you you're welcome Indonesia. Yeah. Bosnya buat yang punya hajat selalu. Bos Hongkong, Bos Enza. Bos Hongkong. Ya. Boleh sekarang. Bos Hongkong, Bos Enza. Wes manca muda di sini. Kerja bareng dari yang production di Audio. Songkok, pasolar, kaya langkah, wadon sece, rapine kita dianggap sece, apa sirah hidup sebuah. Setan apa sing rasuki demeni wong duwe rabi
Sisi dan Rawa. Bung Iwan dan Rawa Gatel. Bosokong Bokensa. Yo, dijalani sing duwe janji setia. Semangat dalan-dalan yo. Asik. Wes pancen mau dari sini. Berjabaran yang production Pinker Audio. Dan rawat gatel sing di lagu wong bundar wong susukan kabe kaya lengkel wong lanang seci laki ne kita dianggap seci apa sirah suki damane wong duwe laki asik iya ning anan kang jajak ki wong lanang siti kesayang arep direbut ning adegan setan apa sing rasuki damane wong duwe laki Bung Edan